ngumandhang ing tawang bangkit awet caspring swasana kang kabareng sore pradonga ing rangin ambabar tawang puspawarna kang tinabuh para kadang pagiwan ngudi laras azuwang jero lampang sang larasat yang dipun kerasuk busana sampun paripura sigra kijil saking sasana pas wangi manjing jroning sasana lenggo wonten tanggung pambeksa mapan wonten rismanipun panjenenganipun bapa Soratmin dalasan ibu Yanti wonten laladan dusun Dolok desa Rejosari kecamatan Kradenan anggelar setunggalipun adat Jawi gelar tayub kabupaten Grobogan kang pandegan panjenenganipun kanggo Ayu Giantini sinten to kang dadi pramugari lampah lumampah sedapi jogetan panjenenganipun Mas Pardi nami kondang Mas Kucing saking laladan kecamatan Torok sabutanipun wonten sang larasati wonten ingkang manis wonten ingkang ayu kathah ingkang merak ati panjenenganipun Mbak Yugiantini kaderaken panjenenganipun Mbak Yulastri wonten Intan DCMDR Mbak Puji Mbak Santi ugi Mbak Lila sang pati sigra maranata baris nyawiji kumala dambya dambya kumbrakut berikat lampah binarong terapya watang gede ku molong bagi rame surak nyogumu nonton tayub co Yuk makan yuk hangat kan. Oh, oh, oh.
Lestari saking lalat dan padangan.
nyampluk, nak nyampluk. Jamani, jamani. Mumpini macet itu toh. Macet rono mumpi kok. Jamani, aku tidak bisa terlalu cicip-cicip macetnya buat. Biasanya ditambahin pil. Ben tambah rasa tambah pil. Macet rono. Tambah pil. Bu, bela pe. Ya.
ngombene enak-enakan kok. Bir. Nang kene enak arah polos. Pahit iki lho. Dah, rong gelas iki. Lidak e. E patang gelas ora rampung iki. Larasati ingkang monggo gangsal panjenenganipun Mbak Santi saking Laten Padangan ugi nggih. Sekat seket jas yo. Eh, larung bae. Bae mbok kondhong. Gendong kaya liyane melu. Ya aja ngarep, masa ngarep ngene iki lho. Lah nek ngarep gua aku ora gelem kene. Bingung B.
kuping loro kurang ping telu. Ya. Seger-seger kok. Dasare ra bayar kok, ra seger itu. Ya. Kak. Duite nang mah. Nyok duite iki lu nantek lah. Lah. Pina iki. Dungo kok terus lho. Amin. Dungo kok terus oh tambah pil neh. Ada. Entek pile. Pile ora entek-entek lho. Seneng-seneng. Eh, geblak neh. Aku diguna raine nang pelurahan ini. Tasis tunggal panjenengan Mbak Santi. Ingkang sampun langgah Mbak Nilam saking Lalat dan Toroh Bolo. Tak kira wis lagen. Lagi ngerti iki ya. Wih. Kowe pengen ra bayaran piye? Bu Yanti lha kowe. Wong wis ndo omah bisro. Potong, Pak. Pak Suratmin, potong, Pak. Nggih. Ayo, Pak Suratmin derek, Pak. Nah, bonus sih. Rokoke selehno, Pak. Iya. Kuat mondong ora? Ampun dipondong lho Pak. Mengke malah senene gue. Sing penting dituntun mawon Pak, dituntun mawon Pak. Dituntun minggah mawon. Tuntun mawon. Enggak ngeten. Tuntun wae Mas Kucing, kowe gak ngerti Bu Yanti nang mburimu piye? Jalo ongkos jagul no se elah wong padune ben jeluk sangu ngono ya etok-etok kon mondong barang neh iki tak goe neh nyong seket oh jiko rokok deh ini satus ini koprol budune. Dah. Gila nih wong. Sik, raine sesek, raine sesek. Aduh. Jialak rae. Cek perawan lho ya. Ayo. Dah. Tungkak kok nang sikil lho. Tumpak kok nang rai. Gantini wonten Ibu Lastri wonten Mbak Santi, Mbak Nilam, Mbak Puji Lestari.